Ngendi ya aku iki ape? Aku gumun kok nganti iso digdaya ngene iki saka keparenging dewa apa sing le ngomong karo sing ngomong aku ki ra trima. Apa pancen aku diayomi karo sapa lah terserah sing penting Bathara Guru gawe kagol atiku takoni bapakku sapa ora ngaku ya nyuwun pangapura. Ning aku ora arep niat lenggah dampar kayangan Silaka Ndawaru binangun kualat jelas. Aku mung derajate ngaceplek, aku mung kere kok arep werna-werna, arep aneh-aneh mbok ya wis. Kene aku terus arep takon sapa wis. Bathara Guru tak takoni ora ngerti, mongko sak ngertiku. Bathara Guru kuwi wong paling dhuwur dhewe. Nang Bathara Guru ki duwe kakang ya. Jarene mbiyen bapak ki tau crita Bathara Guru Sang Manikmaya, Ismaya karo Tejamaya. Kuwi sak keluarga ning mergo Bathara Guru kepengin dadi dewa. Tejamaya karo Ismaya dipitenah mula terus dadi wong jalma biasa, jalma wantah medhun ning jagat. Kon bapak wae ya. Ning kok bapak nesu. Aku kuwi bapakmu Bagong, lha kok kowe goleki bapakmu kowe iki. Ngiwake karo aku iblis. Uyu lah. Bapake nek nesu nguyuan. Mlaku sedhela trit, mlaku sedhela trit. Ayo wis tuwa gek kena diabetes ayo wis. Kepiye meneh arep kepiye? Nek aku ora takon bapak, takon sapa? Sapa sing luwih dhuwur saka Bathara Guru? Sadurunge takon bapak apa tak takon Petruk Rogareng ya? Mbok menawa Petruk Rogareng ngerti karo aku wong dasare nuwun sewu tuwane tuwa Petruk karo Gareng. Mesti Petruk karo Gareng ngerti lairku saka wetenge sapa? Terus bapakku sapa? Nek caloro kae sok sembrono ya karo aku. Wis men lah. Tak tekati sisan nek kira-kira Petruk Rogareng ora tak takoni ora ngerti. Ora tak aku kakangku. Takon Semar. Semar ora ngerti, ora sudi ngaku bapak karo Semar. Gunane apa nek pancen penjangkaku ora kelakon. Do ora nyengkuyung karo aku, do ora ngewang golek karo aku, najan sedulur tak dadekke mungsa. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Wong aprang kasangsaran. Kencang marudaya Pak Pong. Mbok bolong ae codhe sapa sing gawe? Kakang Trada. Mboten nginten menapa sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Bali Parti Kundamanik. Teka kababar dados kasunyatan wonten muganing titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan ing pengawak Bagong. Malah sak mangke saged damel geger madyaning Kayiwangan Suralaya. Wah, menika ingkang nyolong pethek menika. Ing antase Bagong menika namung derajate ngaceplek namung Panakaman lah kok wah kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa kenging cis trisula mboten menapa-menapa. Menika ategesipun Bagong menika nyolong pethek ngatasipun namung derajate ngaceplek lah kok kasinungan kadidhan linangkung kados mekaten di Kakang Trada kasinggihan. Lajeng badhe tedhak wonten pundi sak mangke iga pertikilipun Kakang Kanika Putra. Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong.
Lajeng kula kaliyan Paduka Kakang Rada badhe nyuwun biyantunipun sapa? Ageng menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Pupaya Prabu Darmakusuma kaliyan para Pandhawa sanesipun syukur bage wonten Tandrawati. Menawi ngantos sami punika kados mekaten menika samangke sami murina dhateng Bagong tartemtu saged ngemutaken dhateng ponakan Bagong Puntadewa Kresna Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata pitulung. Ugek sadulita mel Semar rekake arep melu gara-gara lah kok jebul ku mangkat kemruputek. Nala Gareng durung ketok, Bak Petruk durung ketep kepethuk, Bagong kok durung katon klintong-klintong. Bareng aku jedul dikurmati nganggo sampak Slendra Sanga. Suwuk sampak nganggo sulukan iki kanca-kanca saka paguyuban warga laras. Warga masyarakat laras kuwi wis ngarani njumbuhake supaya masyarakat tetep laras ing samulir ya kerukunan ya katentreman. Mula jenenge apa-apa iku nganggo iso werdine pancen iso ndayani marang sak kiwa tengene. Dasare pocong di ora pangling iki mau suarane putuku wedok Prastiwi. Pras utawa pres kuwi tugel utawa landhep. Tiwi kuwi wedok. Wong wedok ming setugel. Ning suarane apike ora jamak. Bocah kawit biyen kok ora suda-suda suarane, mundhak umure suarane malah saya antep. Wah. Ning iki kok anak-anakku durung ketok. Nala Goreng Petruk karo Bagong kok ora ketok. Mumpung ijen kejaba saka kuwi, aku ki wong tuwa ndongake marang panjenengane Bapak Mesir bin Sastra Wiharja ingkang yuswane 9 dasa warsa. Muga tansah pinaringana sehat, waras, tansah pinaringana bombong penggalihe, bungah penggalihe. Merga wong bungah kuwi dadi tambane utawa dadi srana penolakan sakliring penyakit. Wong kene anggere sedih, pendak dina ngrantes pikirane grangsang, hatine ora iso tentrem, ora semeleh. Sawernaning penyakit ki mesti tememplok. Ning yen pikirane semeleh, atine seneng, atine bombong, semeleh pikire, sabar, linandesane ikhlas. Kuwi dadi srana sehat lahir lan batine. Allahumma amin. Mugi Gusti ngejabahi. Mumpung ijen ora ana kancane. Coba Semar ki wis tuwa, saka ngarep tekan arep gara-gara wis gegere ora japak. Kudu nganggo endek dhuwur. Tegese kudu nganggo kenceng, kudu nganggo kendho. Ngarep mau wis kenceng terus saiki dienggo nglereni men rada kendho. Mengko nek wis kendho sawetara, dikencengke meneh. Kuwi mungguh wis dadi cakra manggilingane urip. Wong urip nang alam padang nek kenceng terus ya ora apik, nek kendho terus ya ora apik. Ning kudu seimbang. Mula aku tak nembang kutut manggung men rada sauntara karo ngundang Kang Gareng karo ngundang Gareng karo ngundang Petruk tak nyetel sidine
Mbak Ayu Purwalestari. Wah, bocah kok wis ngetokke sidi. Tegese wis rekaman ora kok. Piye to piye iki. Wis tememplek neng Ayo dibawani men kepenak karo mengko Gareng karo Petruk men doting jedul rene karo Bagong. Enek wis ngono, mengko mengkari gegojekan. Suka-suka parisuka. Tak aturake panjenengane Simbah Mesir Sastra Diarjo. Upama ora lenggah neng kene mesti lenggah neng dalem kono midhangetake kutut manggung. Wah, piyai sepuh iki mesti senengane bangsa sing nyemek-nyemek. Aku nek ora nyemek ora seneng. Bocah cerdas. Nyenengake. Kutut manggung rampung terus dinae kambatan kaya ngono rasane ning ati iki maknyes. Wo. Ana wong tuwa tak ombeni obat pel. Penyakit. Kotak sak penek. Wah, bungaku tanpa upama. Jambu apa cerak aku memu apa untuk kendulan aku apa sing lah ya ngono ku. Enggemeng sak jambu karo jeruke kok nyenengke. Endah apa nek dinahi sambel. Wah. Caedan. Wong jambu apa jeruk kok nek atine dadi lotes. Lomboke loro. Kecelke nang mripatmu. Karo bapakne kok kaya ngono. Tole Gareng, dalem bapak. Mbah Semir dengkulmu kuwi. Mbah Mesir. Kuwalik. Mbah Mesir nyuwun lagu ayun-ayun goblok. Goblok. Ayun-ayun kok goblok ora. Ayun-ayun goblok kuwi. Tansah ayun-ayun bayung-yun temah nandang wulang-wulane. Wah, bareng ana kancane terus bengok-bengok ora. Pelok kuwi, Pak. Belok. No. Waduh, ninteng. Engko bar ayun-ayun rampung dinahi kambatan jambu apa jeruk? Ya ora pas. Ora pas kaya suwuk ya wis kok rasa nganggo jambu apa jeruk. Aku melu apa entuk? Melu aku entuk ora? Entuk. Munceng buri. Heeh. Ayo diaturake. Nganggo dibawani ora? Apa nganggo buka? Bonang apa kepiye? Wah ya ayun-ayun ki ketoke lagu gampang ning aku ora teko denger. Ora teko kulino ngrungokke, Pak. Panut kanca-kanca buri wae kanca-kanca ki pinter-pinter. Dipasahi tembang mesti iso. Ya dibukani apa jenenge iki bonang ya kena. Apa jenenge sinden mengko pur cengelmu. Muni bareng pur pakan manuke. Doyan ya dulang kowe. Ora kena marah. Ora kena nesu. Kur. Kur jenenge. Karo wong tuwa kuwi ya sok kepengin tiru cah nom-nom ki ning nyok ora enjoh. Nggih, diaturake. Petruk nendi? Petruk mengke nek krungu ayun-ayun ora terus mriki. Wong Petruk niku nek karo ayun-ayun seneng ra jamak-jamak. Nek sumuni ketemu bandulan ngono terus bandulan Petruk. Ayun-ayun iki gending kudu ayunan. Goblok ora. Tumbah 1 2. No. Ora tak plotroke kathoke kowe. Hah? Bisa dikandani ora? Nganggo irama ora? Sak penake dhewe ora. Lho nuwun, Pak. Anakku dundang ket mau ora teko-teko. Aja entuk dupak raimu.
Ngapunten, Mbak. Ora ana pangapura kanggo. Nggih nyuwun ngapunten niki wau kok kula rungokke sing kadohan kok gayenge ra jamak-jamak. Gayeng apa sepine kaya ngene kok gayeng. Ngece kok ya. Mboten kula malah kelingan gara-gara jaman biyen jaman simbah-simbah mbok menawi Mbah Mesir bin Sastrowiardja nggih kemutan. Gara-gara jaman biyen niku nek nembang ya ayun-ayun, kutut manggung. Mboten nganggo basa gubuk asmara. Lali janjine. Pancen niat sore mau wis diaturake sing gumarenggeng gayeng. Hanggeng gegrisi. Nggih. Mula bengi iki tak aturke sing klasik-klasik. Petro, piye Kang Garing? Ki ana sing nyuwun mari kangen ya saka penyanyi Mbah Sastrowiardja, Mbah Mesir, nggih. Diaturke tong, nggih. Bagong nanti kan tong wae kok kan penak ngarepe. Kantong bolong ya dadi kan. Nggih. Diaturke nggih Mas, diaturke. Bapak men lega penggalih. Bagong ora melu kok? Mboten ketok. Ya wis ora apa-apa diaturke sing penting kowe ngaturke dienggo lejar penggalih simbah. Nggih. Mari kangen simbah nyuwun mari kangen. Diaturke tong. Nggih nggih. Mboten sak kuwatir. Dibawani pelok sing apik sing kira-kira iso nganyit-anyit nggih. Bawane nggih pelok ya Pangkur Semarangan. Sing arep nyekar sapa tong? Mbak Agnes. Nah, iki cocok. Sapa? Sinden kok jenenge S Agnes S dengkulmu ora. Petruk kepengin tak dengkul kok. Ora, Pak. Karo wong tuwa kok kurang ajar. Suwe-suwe dinengke nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Ngalang-alang. Neno. Wah, kuwi napas nek ora dawa, ora bakal iso klakon. Nek ora dawa wis ora tekan. Lah tenan ora. Pancen sing marai elek ki rombongan. Aku mung muni dawa ora tekan kok do. Oh, iki maksude apa? Kenake iki pancen wis kotor. Do kotor. Ya semen. Ngandel ora. Iki wong tuwa ora sasok bengok-bengok ora. Kenal pote wis blombongan. Ngentut. Sina wong res. Berkabehipun Kanjeng Prabu. Oh ya isih kelingan to, Pak. Paling lucu sedunia. Aku nek kelingan mesti kemekelen. Dalang kok ora kajen blas. Mau wis mesok ora saimbange. Ha iya. Haung Semar kok. Ditandingke Petruk ora. Ora ana ampun putih. Mbangane engko di berkah pitipun Kanjeng Prabu. Coba Petruk pisan kas nembango sing apik. Nek ora apik, tothok gundulmu. Kudu apik. Nggih, sing klasik mawon nggih, Pak. Wis ya ora sah. Perlu sing banter-banter. Alon-alon waton cepet. Nggih, ngestoke dawuh, Pak. Arep nembang apa to, Le? Cara biyen mawon kula kok kangen karo daharan khas Ngayogyakarta. Apa? Putu? Dudu. Apa? Gudeg Yojo. Wah. Soklat abang ijo putih. Wah, bapak nggih hafal. Wah, aku nek mengkon tembang cara kuno iki nek nganti kalah karo kowe isin. Coba tang, nggih Mas Garing. Mboten sah susu-susu. Alon mawon. Kaya ngapa diunekke? Ya. Dibukani ya. Sak karepmu kaya ngapa? Ya. Ya mung gumunku
Bagong kok ora teka-teka iki jane bocah-bocah iki nendi. Omah ya ora tok ampiri Petro, mboten wonten. Gareng ya ora ngampiri, mboten wonten. Wis mangsa boronga wis ngurusi Bagong niku malah teren ora. Mengki nek nganti Bagong ora teka ya dijujuk omahe karepe ngopo kok ora tekan kene ora ngretepi kewajiban gara-gara mengko mbok menawa ana apa ta apa. Mir. Waduh, kaya apa? Truk. Kira. Prek. Karo kakangne kok unekke kira ora. Lah saiki kok malah kae bengok-bengok. Lho kok malah mancik watu kae ngopo ya kae? Halo. Weh. Oh, edan ora kae, mancik watu kok mledingi silit kae lho. Pancen edian kok Bagong ya ora. Toling apa? Aku sowan, Pak. Ana wigati sing arep tak takokke karo slirane bapak. Kowe tak arep-arep cah bagus. Lah kok dadi ora netepi kewajiban kaya kakangmu sakloron. Pancen tak sengaja, Pak. Aku ra sowan wanci gara-gara aku jane wis ngerti Gareng nembang apa Petruk nembang apa do begijikan. Ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal gara-gara. Lho. Maksudnya piye? Nyatane kowe metu wong telu Semar, Gareng, Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton. Kehilangan nyawa. Nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya mengki mau mergo klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Motongo lan sak piturute. Motongo ki apa maksude cah kuwi? Hah? Saurarane Petruk dadi Rawana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok meng coklat abang ijo putih, coklat biru telek kebo. Omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Mit. Sowanku ngersane bapak kejaba aku ora melu gara-gara aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demben aku jagongan karo Petruk karo Gareng. Ha ta, Tru? Ha ta, Reng? Iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku kok. Hah? Kowe wong loro do so ki tangan tok tangan ditemplek kae lho. So ngono. Terus rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Wong loro kaya le bagiane tumpuk undang ki atiku grantes, Truk. Lho, kuse to. Biyen jaman semono kae ngrembug apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontrot, Salontara. Bapakmu dek jaman kowe rung dipek karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarane pecok karo mercubuana, mercukilan. Terus kowe digawa karo Bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe dituduhke karo Bathara sapa? Terus Sangasih Prana. Heeh, Sangasih Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Apa masamu aku ra iri? Apa rumangsamu aku ra meri? Aku ya meri, Tru. Aku ki ya kepengin ketemu karo bapakku, ketemen nguyuh kowe. Ketemen. Ketemu karo wong tuaku. Ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngopo nang kayangan? Anu tuku dawet. Ayo mestine aku nang kayangan ki gugat ngersane dewa takon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora, Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus aku nesu. Lho. Nesu kowe, nesu. Mungsuh dewa perang, musuh dewa Bathara Indra kalah karo aku to. Mosok? Ora tekoken semau sore kok. Ora tekoken mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. Tak duduhi bojoku muda. Bathara Brahma mlayu.
Oh to. Terus bar kuwi aku ngadep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Nesu aku. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus aku ora apa-apa lho, Tru. Mosok guntur geni guntur angin iki pusakaning Bathara Guru kena apa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutone. Iki lho, delok lho, sing ora tanpa cacat sae mete-mete. Ha terus Bathara Guru ra iso ndudoke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ra apa-apa terus ditibani Cismanto. Cis Trisula kok Cismanto. Heeh, Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru Bathara keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi amin. Bumi kuncing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrum sabaran katuluwu kirmo yak mayik saking jas baliwur Bagong kowe iki piye to Lim kayangan ki nggon dewa lah kok dadi kowe ngrusak kayangan gawe geger kayangan apa ora wedi karo welaking dewa? Welak piye? Welak ya ngombe, kae ngelak. Bocah kok kandan-kandanan ning ngeli ra jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karepmu, ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok ning kayangan ki ngenam-enam pikir, ngenam-enam ati. Aku kaya dadak munggah ning kayangan ki ngopo? Wong Kagareng ki kakangku, Petruk ki kakangku, kowe bapakku sambungan. Mestine sing ngerti lairku ra ya mung kakang-kakangku karo bapakku to. Ha, tekaku ana ning papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa reng jane? Asline anake sapa, bapakku sapa? Waduh. Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti, tak gawe papat matamu reng. Loro wis kira warta gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Njur sak penake dhewe ora anggepe ora. Petruk ngerti ora, Tru? Ora e, Gong. Waduh. Aku kan sapa? Takon sapa, Tru? Oh, ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen biyen ana londo lanang perang ning alas ning kono ketemu kere wedok londo perang ora tau ketemu karo bojone bareng ketemu kere dipek bojo terus meteng lahir kowe kuwi tenane men ceritane ngono dadi kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar iki gawe-gawe kita iki. Mbokmu mati kunduran. Lairke kowe terus mati. Berarti aku turunane Ropa. Waduh. Guayane kok rambutku ireng. Aku ya ora ngerti. Piye to, Pak? Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan kok. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing gedhe pangapuramu. Kowe ora ngerti tenan, Tru? Ora ngerti. Apa kowe iso ketemu karo bapakmu jaman semono? Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora didudui kok. Nek ngono ora adil donya iki ora adil, Pak. Aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nek kene nek ora ngerti. Kok Petruk mlayu kowe. Ayo ora rasa diusil.